pecel nang kene. Golek pecel. Golek pecel. Mbak Nina tahu kita Mbak? Repot no. Aja sewu yang ada warung Gak. G. Awan jadi mau-maunya awan dipakai itu kan cukup awan. Ya menten kan rame to Mbak wong kula nika marane pas siang lho. Nggih pas mubeng ngoten. Enggak tutup ini ya kadang ini. Kan ini. Oh, lah nggih. Golek pecel. Golek pecel. Pecel, pecel, pecel. Pecel, pecel, pecel. Paone suasana. Iki lho, Kang Muh ngene iki. Kang Muh Koplon. Terak ora nggo montor dhewe yo. Berarti orang rayek. Oh, bungkusnya piro? Oke, Nur. Cari sego pecel. Sego pecel. Sego pecel warung. Nek sedah lho. Diramekne monggo request.